Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cerita cekak eksekutor. Kula Fudatul Farhana badhe maosaken cerita cekak kasebut, monggo dipirengaken. Wes ping 7 iki tamu kakung kuwi teko mertamu. Karep-karepe teko ing wayah bengi, terus mlebu ngono ae menyang kamar kerjane Pak Jekso. Kala-kala uga teko ing wayah isuk, nalika Pak Jekso ngunjuk teh ngarepake budal kantoran. Nanging mung ping pindho tamu kuwi teko ing wayah isuk. Kuwi bae mung sedelok, mung uncal esem lan banjur lunga tanpa aroh-aroh. Beda yen dheweke teko bengi, bakal akeh-akeh cature, kaya ing bengi. Yo kene panjenengan katon sedih banget. Kudune panjenengan malah seneng nampa tekaku iki. Wong aku ora duwe sedya ala, aku teko gawa karep becik minangka mitra, tapungan utawa malah sedulur. Mergo aku wis panjenengan luari saka sangsrane urip. Aku wis ora kaya kewan meneh sing dikurung, sing dirantai hawa nafsu lan kebebasan sing ndak duweni kuwi mergo panjenengan. Mulane angrasa aku perlu sering dolan lan ngaturake panuwun marang panjenengan. Celatune tamu kuwi karo mesem grapyak brengos ing dhuwur lambene bentuk pelengkungan manis. Kaya-kaya dadi pratandha yen esem lan sikape sumanak kuwi temen-temen muncul saka telenging ati. Pak Jekso mung nunggulake pasuryane sing katon tuwa lan sayah. Kaya ing bengi-bengi kalane tamu kuwi teko, Pak Jekso ora nate wangsulan. Rasa linsem campur keduwong karowan sedih serta akeh meneh rasa pangrasa sing liyane wis dadekake Pak Jekso ora kuwagang ngucap sejatine cukup nyenengake jagongan karo tamu kuwi. Seumpama tamu kuwi dudu Kusno Usinwel, wong kabinana mati sing wis dieksekusi 12 dina kepungkur. Tekane ing bengi kapisan pancen nyebabake Pak Jekso kemewete. Pak Jekso uga yen rohe Kusno Usinwel kuwi arep nekok dheweke. Minangka balas dendam saking kewajibane Pak Jekso ngatungake jempolan drijine sakoron sing mratandani marang klebeting pedange komandan regu tembak. Banjur grendel bedil ditarik lan bledos bedil kang muni bareng mungkasi uripe Kusno Usinwel. Nanging nyatane rasa wedi lan pangirane Pak Jekso setuhu tanpa dasar. Kusno Usinwel malah teko kanthi grapyak serta ngucapake panuwun lan kebak ing esem sumeh binareng karo plengkunge brengose. Ya merga kuwi ing tekone Kusno Usinwel seteruse rasa wedine Pak Jekso malih rasa lingsem isin kecampuran sedih. Pak Jekso, ya kene panjenengan tansah katon sungkawa? Pitakone Kusno Usinwel mecah suasana sepi. Utawa mbak menawa panjenengan rumangsa tanggung jawab awit saking patiku. Sejatine panjenengan ora perlu kagungan pengalihan kemerungsung ngono kuwi. Panjenengan rak mengayahi kewajiban sing dipasrahake marang panjenengan. Dadi mung minangka sarana bae, nanging kalamangsane jijibahan sing kudu diayahi petugas pancen canggah karo batine. Kuwi aku ngerti banget, mulane panjenengan ora perlu riko yen aku mara sanjam rene. Aku ora bakal duda meneh waktu sing wis kliwat. Aku ora seneng ngeleng-eleng waktu sing wis mungkur, sing kebenaran Allah banget kuwi. Lan panjenengan kudune uga nulet aku, ora perlu ngeleng-eleng dina kawuri. Apa meneh ngenani eksekusi sing mbok menawa banget mlebet ing jiwa lan pribadine panjenengan. Kuwi kabeh gak mung bakal gawe goreh bae ta. Pak Jekso alon-alon dengenge katon ing pandulune praupane tamune sing semanak kebak ing rasa paseduluran lan brengose tamune kuwi mlengkong nambahi grapyak. Pak Jekso kepengin takon marang tamune, apa ing alam kono para arwah ora diprayogakake nyukur brengose nganti klimis? Nanging pitakonan kuwi ora sida kewetu. Pak Jekso rumangsa kisinan yen mengko nuwuhake pangraita menawa dheweke sengaja ngengkokake arahing wirembugan. Mula dheweke meneng bae kaya ing bengi-bengi sing liwat. Mung saiki Pak Jekso wani ndulu praupane Kusno Usinwel sing grapyak lan sumadulur kuwi. Aku ngerti pengalih panjenengan pancen ngayahi sawenehing pakaryan kuwi yen canggah karo batin bakal jalari beban mental ing dina mburi. Aku biyen ya kaya panjenengan. Aku ing sawise nglakoni kadurjanan tansah diuber rasa luput. Aku banjur rumangsa kelangan jiwa kamanungsaanku. Lan kuwi jari aku sengsara. Kusno Usinwel ngulu itu. Nanging bejo banget panjenengan wis karsa paring piyantu ngluwari aku saka panandang mau. Pak Jekso ngremake mripate. Dheweke ora kuwawa ndulu mripate tamune sing grapyak kuwi. Embuh kepriye dheweke rumangsa isin kisinan lan mestine kurang pantes dheweke nampa pangalembana lan panuwun kuwi.
Nanging kalungguhan panjenengan beda karo posisiku biyen. Aku biyen mateni uang mergo krentengke nafsu Durjana. Dene panjenengan mun ngayahi tugas, nglaksanani kewajiban, lan meneh panjenengan lah ora rumangsa kelangan jiwa kamanungsan panjenengan ta? Pitakone Kusno Usinwel sareh. Pak Jekso ngalagake mripate kanthi gumun. Kini ya rohe penjabat dudung bisa caturan kaya mengkono. Mbok menawa dheweke wis entuk kesempatan sinau kawicaksanaan ing alam kono. Mikir mangkono, Pak Jekso bali tumungkul. Dumadakan kumawang nanging eksekusi dilaksanani. Samungging kanthi cetha rikala dheweke ngatungake jempolan tangane sakloron. Kumlebete pedang lan renyah. Ya kene panjenengan katon sedih banget utawa panjenengan ora percaya marang gunemku. Mbok menawa panjenengan perlu rekonstruksi lakuning eksekusi kae amrih panjenengan yakin yen panjenengan ora kagungan dosa. Ya, sakjane rekonstruksi kuwi pancen perlu dilaksanani. Kaya dene aku biyen tansah diperintah nindakake rekonstruksi kadurjanan sing wis dilakoni amrih aku pribadi apa dene wong liya yakin menawa aku iki pancen luput lan patut dihukum pati. Ya, becike eksekusi kae direkonstruksi. Panjenengan rak setuju ta? Kusno Usinwel usul kanthi swara renyah. Alon-alon Pak Jekso degenge, wong loro kuwi pandeng-pandengan lan Pak Jekso kaya kena sihir, lagi ing kursi empuk sing dilungguhi. Monggo, Pak, monggo kita rekonstruksi lakuning hukuman mati ing wengi iki uga. Sebab saya direkonstruksi manahani kaya becik mangguning panjenengan. Monggo budal ing bengi iki uga. Pak Jekso kaya disihir. Rinde asu digitik dheweke ngranggih pakaian dinase lan banjur dienggo. Sateruse tanpa pamit marang garwane, Pak Jekso nuruti pangajake Kusno Usinwel. Wong loro budal nrabas tembokeng omah ngono bae menyang pinggiran kutha. Papan sing biyen Kusno Usinwel dieksekusi. Sawadane nglakon rabas bengi sing peteng lan adem, ora pisan-pisan Pak Jekso celatu. Sawetara Kusno Usinwel panggah bae gumenan rocos, kaya-kaya katujokake marang awake dhewe. Mataun-taun aku ngantu-antu papasti. Kapan bakal iso ngadep Gusti Allah? Saperlu ndadaki dosa-dosaku lan lagi 12 dina kepungkur aku entuk wektu kang gumantuk. Nalika panjenengan maringi kabar kang gumantuk kuwi, sakawit aku wedi banget. Mbah kepriye aku dadi jireh ngadepi papesti sing wis suwe dakenteni kuwi. Nanging bab kuwi ora suwe dak jarke nguasani jiwaku. Pasti mono ya pasti. Senajan Allah dikaya ngopo, nanging tetep luwih becik katimbang sing durung pasti. Lane meneng-menengan aku rumangsa bejo dene wis oleh pasti mau. Dak pikir aku pancen kudu ndadaki sakahing dosaku. Bulan saires temangsang sepi ing langit. Wong loro terus bae mlaku nrabas peteng tur adem. Sabanjure Pak Jekso angrasa ditinggal ijen. Jroning peteng, jroning sepi. Sakupenge ora-ora amba, pinggiran kutha sing biyen Kusno Usinwel dibedhel nganti mati. Ing panggonan kuwi, regu tembak sing gunggunge genep 12 lan kamandane siji wis genteni. Cagak saka kayu sing biyen kanggo bantu Kusno Usinwel katon kaya salib kang kotong. Bulan saires matulake sunare sing jinggo, biyak petenge ngunggi. Pak Jekso ngatek ing papane sing biyen. Dheweke ngerti sawenehing wong saka regu tembak kuwi nyeleho kebedile banjur mlaku tumuju cagak. Ngadeg lan kaya disihir, Pak Jekso ngatungake jempolane ing tangane sakloron. Pedange komandan regu tembak kemlebet lan bedil 11. Bledos bareng. Wong kuwi lemes ambruk karepe dhewe. Pak Jekso ngremake mripate lan nalika nglaleke mripate meneh, dheweke nyipati salah sawijining anggota regu tembak nyalahake bedil lan mlaku tumuju cagak. Ngadeg jejer ing kono, Pak Jekso kaya disihir matungake jempolane ing tangane sakloron. Pedange kemlebet kena sorot ing bulan lan bedil 10 bledos bareng. Ambruk meneh wong kuwi ing lemah. Meneh salah siji saka regu tembak kuwi nyalahake bedile lan ngatek ing cagak. Pak Jekso ngatungake jempolane ing tangane sakloron. Pedang kemlebet ambruk korban meneh. Pak Jekso ngangkat jempolane ing tangane sakloron. Pedange kemlebet bedil 8 bledos bareng. Wong kuwi ambruk meneh. Pak Jekso ngangkat jempolane ing tangane sakloron. Pedang bedil 7 dor. Pak Jekso ngatungake jempol. Pedang kemlebet
Dor, Pak Jigsaw ngangkat jempol. Pedang. Dor, Pak Jigsaw ngangkat jempolane tangane sakloron. Pedang keblebet bedil siji bledos. Wong kuwi lemes ambruk karepe dhewe. Wong siji sisane regu tembak kuwi nyelahake bedile lan mlaku menyang cagak. Pak Jigsaw ngangkat jempolane tangane sakloron. Pedange komandan keblebet. Banjur kanthi jangkahan tatak, komandan sing mau ngayunake pedang jupuk bedil lan gawel grendele. Dor. Mong kari wong loro saiki, Pak Jigsaw lan komandan kuwi. Komandan kuwi nyelahake bedile banjur mlaku tumuju cagak. Ngadeg ing kono kaya disihir. Pak Jigsaw ngangkat jempolane tangane sakloron. Sabanjure Pak Jigsaw jupuk pedang sing gemletak ing lemah. Banjur diayunake. Sak teruse Pak Jigsaw jupuk bedil lan grawel bedile. Dor, komandan mau ambruk tanpa daya dadane bolong. Sepi. Pak Jigsaw nyelehake bedil kuwi lan mlaku menyang cagak. Ngadeg ing kono suwe, kijenan lan sepi. Dheweke ora nyipati jempolan tangan loro diangkat, najan mung jempol kethek. Ora ana kemlebeting pedang, apa meneh mledosing bedil. Pak Jigsaw ngungun. Bulan sairis kaya pelengkunge brengose Kusno Usinwel sing kerapiak. Pak Jigsaw mlaku menyang papan sing padatan kanggo gantungake jempol dheweke ngadeg nyawang cagak saka kayu sing suwung. Banjur jempolaning tangane sakloron diangkat. Banjur pedange dicupuk lan diayunake. Banjur agi-agi dheweke mlayu menyang cagak ngadeg nanging ora keprungu swaraning bedil bledos. Pak Jigsaw ngungun. Pak Jigsaw ngambali tumindake sakawit nganggo jempolane tangan sakloron. Banjur ngayunake pedang. Sateruse gegencangan mlayu menyang cagak nanging ora ana bedil sing mledos. Dibaleni meneh tumindak kang mengkono mau. Bola bali marambah-rambah kringete gumriobos ing sarandunging awake. Kanthi lumrah, Pak Jigsaw ngangkat meneh jempolaning tangane sakloron lan banjur ngayunake pedang. Sateruse bedile dijupuk lan larasing bedil diarahke tumuju jantunge dhewe. Meh bae, nanging dumadakan bae Pak Jigsaw angluh. Kene ya kudu aku dhewe sing bedil awakku. Kene ya dudu wong liya. Mengkono pitakonan sing kumandang jroning atine lan isih akeh meneh pitakonan liyane sing dumadakan druduk saka sawernaning arah. Umpama aku sing bedil awakku dhewe, terus sapa sing bakal dodoki patiku? Kamangka aku wis dadaki patine Kusno Usinwel. Kamangka aku kepengin enggal marak ing pangayunaning pangeran kanggo dadaki tumindakku. Lah yen aku bedil awakku dhewe, wis mesti aku ya kudu dadaki pokalku dhewe. Saya abot dosaku. Semestine ra ana wong liya sing kudu gelem dadaki patiku. Saengga aku ora kabotan tanggung jawab. Pak Jigsaw ngadeg senden ing cagak kuwi. Ijen karo ngatekake jempolaning tangane sakloron sing kena sinare rembulan. Sepi, banjur ana tangis sesenggukan. Lirih ngres-ngresi, Pak Jigsaw nangis kijenan. Matur nuwun. Saben tumindak duwe akibat. Mugi cerkak iki maringi piwulang tumrap kita sedaya.